belambiangan. Lang kocok. Ngene iki sidanmu kok langsung lara setruk mulai kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Kupingku nganti nying ngono lho. Sidan umur 85 bar digetak dalan kok langsung melakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehe, kok asu arane suwane. Mboten damel aswane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng. Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke lho yahene iki, wis to, bebas. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh, iya. Iki kok kaya pelawak. Iki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Budala. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedah wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Ing mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. nggih. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyarang biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Banget kusuk. Lanjut. Bianju wangi kulan kenang wetak segara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhe dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Larang kita ala sangkat. Ayo Mas. Hei, larang kita ala sangkat. Nangin. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Los, Pak, los. Ya wis kanggo awakmu bebas yo wis kono ora. Niki mboten genteng Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo, Gong, tangi, Gong. Ayo, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bakonge separuh sumbing. Mas Bagong mati jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Nyemeng no. Iki nyemeng ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ayo muluk nih. Ayo. Ido. Nyui. Aku nak nyui ulah enak-enak no. Mengi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik Banyuwangi. Lah iya kowe sumbing jejer ngamartono piye lho? Adikku iki wedhek ngono wae opo.